Nah, Mbak Lintang agak naik ya. Sini no sama AA. AA di sini, AA. AA tak sini, ee di situ ya. Ini saya duduk ya. Berdiri mboten Oh, napa-napa. berdiri. Nggih, karena di sini tuh ya orangnya nasional. Oh iya. Artinya tetap kita pegang dengan ketertiban. Oh iya, begitu. Karena ingin melihat sosoknya Lintang Kaora. Apa sih? Kairo. Oh, Kairo. Ini saya manggilnya Pak Da Sampon tadi sama Mbah. Oh, ibune nyong ki yakin ngaku putu kon nemen yakin. Wah, Lintang ngundang nyong Mbak, Mbak, Mbak. Nah, kepokok nyong wis tua. Lah kedae harusnya Kon, gimana? Kamu itu Dalam umurnya berapa sih kamu? Saya umur 16 tahun, Mas. Idih. Iya, 16 tahun. Masa nggak percaya sih? Bener 16 tahun. Iya. Berarti kalau 16 tahun belum pernah pakai Softex apa? Eh. Wah. Kesempatan ketemu Lintang tuh. Wah. Bahaya loh ini, bahaya. Lintang, Iya. betul kamu umurnya 16? Iya, 16 tahun. Weh, panjang nyong pada aja lirak-lirik meneng kabeh kon. Ya gane nyong meneng kabeh meneng meneng. Masih kelas sama. Saya juga SMA. SMA apa? Sampun mana akeh? Hei, tole. Tole siapa tole? Eh? Lintang, Ada yang buat tole tole. Dalem, Mbah. Mbah niki dos pundi, Mbah? Lintang kan manggil ibu si Mbak. Iya, Mbah. Lah mendingan kowe lo omo jong Mas Wagu iki. Lah pripun iki wau, Mbah? Ayo. Puas kon puas, terang puas. Macem-macem kon. Ih. Jenengan marahi aja, Mbah. Ini dimarahin saja, Mbah. Wong kula wau nggih diutus nimbali Mas ngoten wau. Aja. Kowe ning bali kowe Om. Om. Lah Oke, dalah. Lintang ke. Matanya. Ah, Lintang pokoknya. Eh, kamu siapa? Kok mirip sama aku? Bajunya sama-sama pink, pakai jarik. Nama saya Siapa? Sarilah. Kayak ngono jenenge Sarilah. Ya Allah. Pokoknya selamat datang ki, Dek Lintang ki. Nggih. Wis matur nuwun. Memang niki disengaja jenengan diundang mriki karena ibu saya mengharapkan jenengan. Nggih, saya juga terima kasih banyak dan juga Mbah matur sembah nuwun nggih Mbah sudah mengundang saya. Alhamdulillah di pada malam hari ini nggih Mas. Nggih. Eh Om. Wek ya wek oh, kapruk kon. Mbak Lintang, Dalam. ibu saya itu setiap hari melihat YouTube kamu. Oh, Ih, nemu bera nemen yakin era nemen we setelah memegang HP Android. HP Android. Oh, jadi Aribune nyong orang Android tapi Android. Android. Nggak apa-apa orang lama, Om. Pokoknya Mbak Lintang tulung nggih sampun membayangkan ikut dalang sana-sana. Iya. Antrinya datang ke Tegal menjadi sebuah pengalaman tulung makan amplop sadidik kajeng glendeng ya Nok ya. Insya Allah ibunya nyong brok insya Allah. Oh, nggih, amin. Mudah-mudahan Mbak Lintang tetap jaya, tetap banyak penggemarnya, Amin, amin nggih pangestunipun. tetap cantik, Aduh, tetap masa? semangat, Oh iya, ya terima kasih, tetap Om. cantik dan tetap blonos ya. Hidup blonos. Terima kasih Oke banyak tadi Mbak Om Lintang doanya. dikasih welingan sama ibu saya suruh nyanyi itu ya koleksinya Mbak Lintang dulu. Oh iya. Koleksinya Mbak Lintang kelerasan ini penabuh saya sudah belajar tadi. Oh iya. Apa ya lagu nih koleksinya Mbak Lintang yang sing miki sing belajar lagu apa iki? Sing mau tang ding nang. Ayo lali. Puspito Nolo. Puspito Nolo. Oh, Kita menang iya. beli iki kon. Ini rombongan saya itu biasanya. Gimana, Mas? Gimana, Mas? Mengko Lintang Lintang Asmoro Asmoro. ki. Lah Gini. itu ada permintaan Lintang Asmoro. Enggak, gini. Mbak Lintang Gimana? punya itu loh, punya koleksi. Iya. Ya kan? Lah koleksinya Mbak Lintang dulu baru nanti ambiar-ambiar. Oh, gitu. Iya, Pak iya. ini punya anu apa aran apa ya? Aran apa ya? Maksudnya anggar sing wis pernah nembang rekaman ning dapur. Iya. Aran apa ya? Aran apa ya? Kuli, kuli, kuli. Masak Masak, duduk. masak. Apa ya? Kuli. Koleksi apa ya? Kerajaan Brambang. Koleksi album, album, Albumnya album. kamu Mancing, mancing. maksudnya begitu. Almarhum. Kapuk jasa kun. Ini Mbak Dikin itu pernah rekaman punya koleksi lagu dia nih. Iya. Iya, Waduh. nggak jadi. Habis itu nanti Gimana? nyanyi lagu ambyar-ambyar kayak lagunya Niken Salindri. Oh, iya. Lagune Wasri Salindri. Ya. Itu dong. Mbak Lintang, ini itu Mbak Wasri itu yang kudungnya merah itu. Iya, Mbah. Itu Mbah. Mbah Wasri. Mbah Wasri. Itu sing kudung biyen nome kayak kon persis temen. Persis. Saestu, Mbah. Eh, takoni. Ya ampun, masak to, Mbah. Eh, bodine Mbak Wasri biyen zamane kayak kon. Waduh, duh. Gemiyen Mbak Wasri zamane umurane kon. Ngeten, ngeten. Ngeten saya kita. Aduh, tadi sudah berjagong-jagong sama ibu. Iya, sudah berjagong-jagong ria tadi, Bapak. Kesini sama siapa, Nok? Mas? Dalam Kesini sama siapa? Kesini tadi sama ayah dan mama, Oh, sama panggilnya ayah. mama. Iya. Oh, mama. Iya, mama. Mama. Moga lagunya dari Lintang dulu Ki, koleksi Mbak Lintang. Jadi nanti habis itu pokoknya Mbak Lintang ki nembang nganti jam 2. Dalam Karena nun sewu kon aduh sing kene bayarannya larang loh. Iya, makanya tadi wayang santri saya percepat. Oh gitu. Biasanya saya kalau wayang santri itu jam 10 atau jam 11 baru tapuk. Oh iya. Kalau ini ada bintang tamu, saya sudah berapa kali dengan bintang sama Mbak Niken satu kali pertama. Oh, alhamdulillah Ini luar ya. biasa kedatangan. Luar biasa ya. Om. Kedatangan Diko. Lintang. Lintang. Iya, halo. Rayu, rayu. Malam hari ini. Kenapa ada Origine sing apa? mesra origine oh, kene lagi Origine. rayu klentang-klenting. Wah, ya dikei musik sing mesra, Mas. Lintang, Iya, dalam hari ini kamu Men. Ini plong-plong kayak gue. Ki lagi mikir bangset. Sing agane nembangi yakin ku teguh. Ki lagi astagfirullahaladzim. Lagune mbok ya sing apik. Tolong hargai nyong secuil boran, secuil boran dihargai. Hargai. Dia menang-menang di sini. Dia anu saya balik tadi. Kamu itu Gimana, kalau saya gimana? pentas di Cilacap, Wonosobo, Pekalongan, silakan kamu tidak menghargai aku. Tapi ini daerahku. Tolong hargai secuil boran secuil. Enggak mau. Enggak mau. Geh, maksudnya dudu dihargai kowe kok maksudnya dudu dihargai nyong dinen 5.000 dudu. Terus? Maksudnya nyong ki dihormati. Dihormati. Hormat. Keren. Wah, sinden kentir. Aduh, gimana sih ini sindennya, Ya ini, Pak? jangan meniru ini. Gimana? Ini itu para blonos-blonos. Lintang, Ya. malam hari ini kau sangat cantik sekali. Aduh, masa? Lintang. Iya. Aduh. Kena untu maning. Lah itu gara-gara marahin sindennya jadi kena sendiri toh. Lintang, malam hari ini. Iya, ada apa? Lintang, Iya. kamu tahu nggak artinya lintang? Apa itu? Lintang itu punya arti. Artinya apa? Li itu mampu. Tang itu tembelak. Wis, akhirnya ya Nggak mau yang bagus dikit dong. Kalau ngerayu itu masa mambu. Coba kamu merayu saja, coba. Mas Selenteng, Om Selenteng. Om Selenteng. Bagaimana Lintang? Hari ini aku Yang bagus dong gayanya itu kalau dirayu itu yang bagus, tangannya yang anteng. Oh, ngono. Melangkrik gini. Ngono. Sering men. Melangkrik. Oh, gini malangkrik, medeng-reng kayak Iya, iya biar gagah gitu gini. loh. Kayak gini ngono. Heeh. Nah, nah. Kondisi Hop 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 hop. Tak ngencengna sarung disit. Bagaimana Lintang? Coba rayu saya Lintang. Om Selenteng. Hari ini aku sangat kagum sekali bertemu denganmu. Saya juga kagum. Lagune. Siapa ini? Di sanalah aku berdiri jadi padu ibuku. Indonesia kebangsaanku. sekali. Malam hari juga live streaming. Live streaming. Streaming banget. Channelnya apa kalau boleh tahu? Channelnya Lintang Asmoro. Arjuna Laras, Arjuna Laras. Arjuna Laras. Ya, sambil menyapa teman-teman dari live streaming ya. Monggo, monggo, monggo. Nah, selamat malam juga dan selamat malam juga buat semua warga-warga desa ya. Karanganyar. Karanganyar yang sudah hadir pada malam hari ini diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ha, alhamdulillah ayem jan ngene iki atiku. Ayem. Ibunya cantik-cantik semua loh, Oh, Om. jelas. Ah, kudu kon. Wong aku ngano kok ibu-ibu yang di depan kok. Ya ini depan. Depan kanan, depan depan. Oh, belakang ya. Masih semangat menonton wayang ya, ibu-ibu semua? Masih, alhamdulillah. Belum ngantuk ya, Ibu? Belum. Mayoritas yang nonton ibu-ibu. Siapa ini? Selamat malam. Siapa ini? Nama saya Kok lambenya guweng gitu? Eblet i handle all weng weng. Pokoknya menjadi pengalaman yang terindah. Mudah-mudahan Mbak Lintang tidak kapok ya. Iya, mboten Tolong kapok. dong. Kalau tidak kapok, harganya turun sedikit gimana? Wah, ya ampun. Lah wes wes. Ya. Nanti kapan-kapan kita bisa satu panggung lagi. Oh iya, Tapi dengan siap. catatan regane mudun Oh, sedikit. wah, siap siap siap. Pokok kalau buat jenengan siap siap saja. Temenan, Song. Iya. Kon angger ora aku tak tumpaki kon temenan. Inilah gagrak Pategalan ala Dalang Tegal, termasuk Abandus almarhum dalang wayangnya kayak gini. Iya, gayeng pokoknya. Baru pertama kali di Karsidenan Pekalongan apa sudah pernah ke sini sudah? Pernah di mana? Kalau di Tegal sini baru sekali. Kalau ex Karsidenan Pekalongan, di Pekalongan pernah nggak? Karena ini ikutnya ex Karsidenan Pekalongan. Pernah? Ah. Pernah, Pernah? dulu dulu Oh, dulu. dulu ya. Pas masih kecil. Oh iya, kelingan sing dong nang iringane kuburan. Gimana apa ya, gimana? Dulu Om, pas masih kecil dulu. Oh, pasti sama ini ya. Iya, masih kelas Ya, 3 kalau sing enggak waktu kelas kayak kon 4. umbelen nang kene amis. Ayo jajal coba sak tembangan buat Mbak Lintang. Heeh, yuk, lagune napa, kanca? Puspito Nolo. Puspito Nolo koleksi Lintang Kairo. Ayo Arjuna Laras, monggo. Tatos. Oh. Roaming kusum. Iya. Lagu ini baru digarap tadi. Oh iya. Tadi sore tanpa gamelan. Dadak ya berarti. Dadak pakai HP. Wah, luar biasa sekali Arjuna Laras. Kompak sekali ya Bapak Ya, berarti. kompak wong badoke akeh. Luar biasa, mendadak sekali Mendodok ya. sekali. Tadi saya matur sama pengendang ke lagu Lintang Kairo, ana beli ada ini, coba digarap sekarang. Bar awan-awan mau. Lah tadi mboten bilang kan, tadi bilangnya Mbak Lintang mau nyanyi apa? Tak kirain ya lagu-lagu biasanya. Oh, tidak, Ternyata lagu koleksi sendiri. Kalau itu saya juga punya, Om. Oh, kamu punya. Punya lagu sendiri tadi. Oh, iya, ini diantaranya ini kan. Lagunya apa nih? Yang Mugo Nyawiji itu. Oh, yang Mugo Nyawiji. Mugo Nyawiji. Ah, pertanyaannya yang siji mburi pambeli. Ora bisa, ora latihan, ora bisa. Oh, berarti jenengan harus mengundang saya lagi biar besok pertemuan berikutnya bisa. Siap ngundang kon maning, sing penting regane mudun. Bisa. Oh, bisa. Bisa. Oh, apa Gamelane mau primen, dicoba gamelane? ini? Siapa ini Bisa, gamelane? Wajas. Terima kasih banyak teman-teman, mas-masnya. Wah, jangan kompak. Wong tadi itu nggarap lagu tadi. Itu waktu kamu lagi ngising tadi di jaga saya kan enggak. Emang Om tahu? Oh, tahu dong. Ah, ini koleksi lagu kamu ya? Iya. Nyawiji itu. Iya, yang Nyawiji, Mugo Nyawiji. Lagunya juga melankolis ya. Dalam? Lagu mesra ya, lagu melankolis atau lagu jatuh cinta atau lagu lagi ditagih ngutang apa? Ah, lagu jatuh cinta. Cinta. Lo kan ana lagu tagih utang ana. Primen. Kunci cek Mas, cek Mas, cek, cek. Oh, dicek. Lagune nyong ki, lagu ditagih ngutang mekar. Oh, punya lagu sendiri ya? Oh, emangnya kamu doang? Lagu ditagih ngutang. Gimana, coba gimana? Ane. Kaya kiye temen. Jam 3 sore 3000 jam 4 7000. Pringa-pringa bongkotan sinden turu miring ora katokan. Padi keris, padi keris, padi keris, tatala tatala hawane atis mojo turu cekelan. Pon. Nyawiji ya. Iya. Habis ini nanti kita berambiar-ambiar nanti sama anak saya. Sama mbak-mbaknya. Sementara kamu dulu dong sendiri. Oh, sendiri dulu ya. Iya. Nanti jangan di panggung doang. Di mana? Ngisor gedangan ke kanan. Kok disuruh di situ? Iya dong. Bila-bila ibu saya diparani ke sana. Oh iya. Karo ngono. Mungkin Mbah mau ikut bernyanyi ya. Mbahnya didekatin ke sana terus tangannya kon karo lintang. Lintang, kamu ke sana ke ibu saya ke Mbah. Sekalian tangannya ngono paring-paring Mbah. Oh iya oke siap. Mbah, nuwun sewu Mbah. Mau ikut naik ke panggung Mbah? Ini saya sudah ke sini mosok Mbah nggak mau. Tenang. Kok izin? Ayo Mbah, ikut naik yuk Mbah. Ikut saya bernyanyi yuk Mbah. Kalau Mbah tidak mau paling maunya di situ. Oh, maunya di sini. Oh, beneran Mbah itu ini kontrakan sudah lunas semua. Nuwun sewu Mbah. Tenang. Ayo cair, Mbah. Oke, cair. Monggo Mbah. Monggo Mbah, monggo Mbah. Mbah biasanya kendel kok. Oh, kendel nggih. Oh, nggih mangke Ibu Simba kali lenggah mboten napa-napa, mbok ora kudu ngadeg. Nggih, Mbah. Jan. Aduh-aduh saka Kediri ki ibuku ki kedanan banget karo kowe lho Lintang. Tenan ki, aku ora ngapusi. Heeh, ibu ki. Ngantek. Oh, nggih, Mbah. Tenang, wis. Dalam, Mbah. Oli tambahan putu tuyingen. Kamu tuying tahu enggak? Enggak. Tuying itu tuying apa? Itu bahasa Tegal, artinya cantik. Oh, cantik. Mosok toh? Mosok ket mau aku dihapusi wae. Itu artinya cantik. Ini sinden saya ini tuying-tuying dan itu Yuasri itu tuying sekali itu. Oh, artinya tuying. Cantik sekali. Tuying we gering maksudnya. Ayo. Iya Mbah, Mbah mau nderek bernyanyi nggih Mbah? Boten. Mau apa mau nemenin Lintang nyanyi? Boten lenggah mawon. Wah, lenggah mawon. Lah lagi kurang no Mbah manggil jenengan lenggah mawon Mbah. Iya. Dalam? Kenduk Lintang mawon. Oh, nggih. Nemenin Lintang nyanyi mawon nggih Mbah? Ngancani. Oh, nggih. Mohon izin dong sama si. Mohon izin nggih Mbah. Dalam? Arep gendingan apa ora? Nggih. Nah, ya mangke niki bar iki kok gendingan ya sing halus-halus ya. Nggih. Iki ben membuktikan bahwa Lintang itu bukan penyanyi campur sari doang, tapi saged nyinden ora. Oh, nggih. Nah, karena ibu itu nasional lagu dangdut ya seneng. Jineman-jineman gendingannya seneng. Oh, nggih. Ngapunten kali bapak dan ibu. Kulane tekarane muni putu ketambahan. Kula niku ngomong-ngomong karo angin tok. Deko nganti dugi karo bapake, karo buke, karo rayi wis ditoleh. Nggih, alhamdulillah ya nggih Mbah. 1000 perak pun kula mboten nyangoni. Lah iya kon ora disangoni kon puas kon. Lho, nggih. Puas kon krungu lho kan ana putu-putu panjaluk bayaran nang Mbah. Kamu itu sebagai cucu. Tapi kula saking Kediri niku Mbah. Ya Kediri mana balik dewek mana los. Piye ta iki? Ayo Lintang. Arep sing alus dhisit apa monggo Ibu terserah Ibu. Oh, dhisit wis nang susu simbah ngantuk. Ya, oh nggih. Sing alus apa? Yang alus tuh jineman to Mbah? Ya jineman apa apa. Jineman nggih Mbah. Ular kambang Mbah. Oh, ular kambang. Ular kambang. Ular kambang, ular kambang. Oh cilik kelas 3 kan. Nggih. Glatik glinding. Oh, glatik glinding. Oh, remenane glatik glinding. Nggih, nggih, glatik glinding riyen. Nyetel kowe kelas 3 SD. Nggih. Terus gendinge kan glatik glinding. Nggih, Mbah. Terus saniki kan pun SMA kelas 2. Nggih, kelas 2. Zaman biyen kan urung metu wulune. Nah, iki saiki. Lah sakniki pripun, Mbah? Ya. Ora usah kebacut. Oh, nggih. Ayo coba jajal klidik-klidik. Kanca-kanca siap siaga nggih kuwi nggih. Nggih. Monggo. Kali lenggah mriku mboten napa-napa. Nggih. Ini. Monggo syutinge dipaske yuk, monggo. Kinupita. Halus. Kangku sasi. Pripun, Mbah? Enak. Oh, Mbak, mbahnya mau mboten. Tapi saged lho, Mbak. Oh, ibuku iki biyen sinden kok. Wah, rumiyin sinden nggih, Nderek kali Mbak. Bapak. Oh, nggih. Simbah lanang. Manuk emprit. Emprit, cuit. Prit. Pating cruwit jalurutan ngenira ngupati pangan piu padha ambiu piu padha ambiu piu padha ambiu ambiu ane pesawahan yuju iparirayahan yuju iparirayahan ane pacoan konangan bapak tani mingat mingut tambah sengut nutuli parine ngasrut. Matur nuwun ya, Nduk. Tasik Wong Tegal dereng rampung, Mbah. Wong Tegal kuwi kaya kowe. Nek rik-riken kok anteng tapi nek alus malah lunga. Oh, ngoten. Kon rampung nali jenglitan. Nah, Oh, jenglitan. mboten napa-napa, Mbah. Apa? Pokoknya dinikmatin saja hari ini nggih, Mbah. Mboten napa-napa, yang penting hatinya senang nggih, Mbah nggih. Nah, mboten napa-napa nggih, Om. Mboten napa-napa. Nggih. Mboten Dilanjutkan napa-napa. dulu nggih. Nggih, dintekke ben wareg. Ya. Manuk betet tit pating cruwit-tuwit rara batan berambah urut ngepang ngrambati sepirang-pirang ijo cocok abang. Nggih, manuk blekok, Mbah. Oh, Mbah ya paling manuk blekok ketok niki. Lekok. Manuk blekok nggonku nlita dalak-dalak minta sodok cocok mepet angget seraning teledok angalire angalire ngulati. Putri, dos pundi? Raosipun Lombok. dos pundi, Mbah Putri? Sampun dipun pinangkani. Pinangkani, tapi Oh, nggih. Nggih, mboten napa-napa, Mbah. Didoakan semoga Mbah Kakung Amin. suwargi langgeng. Amin. Diterima amal ibadahnya nggih, Mbah, nggih. Amin. Sing sabar, Mbah Putri, nggih. Iya. Nggih, pokoknya hari ini senang-senang nggih, Mbah Putri, nggih. Heeh. Pokoknya engko Mbah Putri kudu joget. Ojo. Ojo. Mboten, Mbah. Dalem? Oh, nggih, mboten, Mbah. Menikmatin saja nggih, Mbah, nggih. Nggih, siap. Niki pripun? Ayo jajal karo anakku wadon Menik. Ayo, Oh, dikancani. sama Mbak Menik. Mau ana pamuludan Mbah Putri Lintang Asmara. di sini dulu napa? Nggih, apa? Mbah Nggih, Putri. Mbah badhe mandhap mboten Ah, napa-napa, nggih. Teng mriki mboten napa-napa. Nggih, Ayo matur Menik. sembah nuwun sangat nggih, Mbah. Ayo Lintang jumeneng mboten napa-napa Nggih. jumeneng. Ayo Menik, lagune Lintang Asmara nggih. Niku wonten pamuludan saka ibu-ibu saka mburi. Siang pan. Ngono ya. Ya, permintaan dari ibu-ibu nggih niki wau. Lintang Asmara nggih, Ibu Asmara. Semangat. Ayo coba coba, ayo coba jajal Lintang Asmara. Silakan monggo. Sugeng dalu, kembaran. Eh, kembaran. Iya, sugeng dalu. Akhirnya ketemu Beda ya. loh jane iki aku. Lah, gimana? Dhuwur kecil gini loh. Lah, aku ya sama, dhuwur dan kecil. Heeh. Ki mau, Mbak Lintang. Dalam. Ki mau ngrumangsani kembaran pada ya ibarat kayak semangka. Eh, Nah, kayak semangka. Ya, kayak sing semangka, semangka Semangka. bosok kayak sing- Iya. Orang sing ngarah berarti. Kalau cantiknya sama ya kita ya, sama-sama Ya jelas cantik. lah. Sarser lah, sarser. M. M. Kon simu nang kono golek sing M. Sinten? Kowe ngarep kowe. N, sinten sing M? Eh, tapi gagah. Iya, gagah. Oh, yang punya jargon M ngaten. M. Ah, Jadi kalau bicara M kayak iki M. Namine sinten? Muhyiddin. Muhyiddin. Undangannya Tarjo. Mas Muhyiddin. M. M. Cus. Oh, disumet. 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 Cus. Mbak Lintang. Halo. Ini sinden spesial saya. Oh, iya. Martabak bae spesial. Iya, spesial. Spesial kepengin ngepruki. Spesial itu maksudnya sinden yang Pakai telur dua. Eh, Ya. Kok panganan ayo bahas iki piye to jane iki? Iki mulane lebu nemen dipikir badokan tok. Maksudnya kayak langkah apa-apa. Ini suaranya itu hampir mirip dengan Niken Salindri. Oh gitu. Oh ya, main nyong Oh, main. Kamu tahu nggak bahasa Cilacap? Wah, main enyong, tahu nggak? Apa itu bahasanya? Main itu oh bagus keren saya, maksudnya kayak gitu. Main. Main. Iya. Main. Cara kalau di sini kan kalau ya gasinden di panggung itu namanya ngode. Ngode. Kalau Ngode. Ngode. Ngode kalau di sana kan PY. Pados Yotro. Piye? Ora pengalaman ki. PY, PY ki Pados Yotro. Oh, PY. Nek kowe nyinden ki jenenge sapa nek arep budal? Kowe arep ngendi, Mbak Lintang? Aku arep nyinden. Biyen kan Oh, aku iya. arep PJ. PJ. Oh, kalau di sini PY gitu ya. Oh, enggak, kalau di Solo, Solo itu PJ. Lah, kowe nek Kediri apa jenenge? Kalau di Kediri saya Apa? saya mau ke sana gitu. Bukan kok kon pan nyinden, pan nyambut gawe, badok ning panggung. Iya. Ya kan? Kayak maksud ki cara nang sinden ki dondon terus arep nih aku arep budal ning Tegal, arep ngopo? Arep ngode.